Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil afadhil wa khassa ummil ma'ad, atalallahu umraha wa baqa'aha bisihah wal afiyah. Segenap pejabat struktural Pondok Pesantren Darul Huda Maya beserta seluruh Dewan Asatidz wal Ustadzat, hadirin wal hadirat ingkang kawula minulyaken. Keparengaken wonten ing mriki kawula ngujukaken raos syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos, Allah Subhanahu wa taala, ingkang terus menerus anggenipun maringi rahmat saha nikmat dumateng kita sedaya. Salah setunggalipun nikmat inggih menika sampun paring kesarasan kesehatan lahir lan batin, senaosa dalam situasi kondisi Jawa panjenengan sedaya kanthi istiqomah saged menghadiri wontenipun kegiatan rutin inggih menika kegiatan lamanan malam Jumat Wage. Kula ngaturaken jazakumullah khairal jaza, jazakumullah ahsanal jaza. Mugi-mugi setiap jengkal tanah ingkang panjenengan lintasi sami ugi ketika bidal utawi kundur saestu dados amal hasanah ingkang kacathet saking ngarsanipun Gusti Allah, lan mugi-mugi dados kunci kawilujengan, kunci kebahagiaan kita dalam keluarga wonten donya ngantos wonten akhiratipun. Mugi-mugi pakempalan menika estu-estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalihipun rahmat salam mugi ngaturaken kunjuk wonten ngarsa panutan kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun wonten donya ngantos wonten akhiratipun. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat, Dewan Asatidz wal Ustadzat, syukur alhamdulillah kita sedaya kaliyan Gusti Allah tasih dipun paringaken pepanggihan kaliyan wulan ingkang mulya inggih menika wulan Sya'ban. Sejatosipun wonten ing tiap-tiap bulan wonten salebetipun taun Hijriyah wonten peristiwa-peristiwa agung ingkang biasa dipun pengeti kaliyan muslimin muslimat utawi bahasa litunipun ngawontenaken PHBI peringatan Hari Besar Islam. Ketika bulan Syawal kita pengeti kalian Idul Fitri, ketika Dzulhijjah kita pengeti kaitanipun kali Idul Adha, kalian Hari Arafah, ketika bulan Muharram kita pengeti sebagai awal tahun Hijriyah, almanak Islam, ketika memasuki pada bulan Rabiul Awal kita pengeti kalian hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Bahkan ketika bulan Ramadan juga kita pengeti inggih menika wontenipun pengetan nuzulul Quran. Sejatosipun wonten ing bulan Sya'ban menika wonten peristiwa agung antawisipun inggih pemindahan
arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Ketika niku Kanjeng Nabi ketika badhe sujud menengadah datengipun inggil Allah pirsa, lajeng Gusti Allah dawuh bilih arah kiblatnya dipun pindah dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Menika nggih pada bulan Sya'ban. Bahkan beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sijinipun wekdal dipun tangleti kalih setunggalipun sahabat. Kanjeng Nabi kula mirsani piyambak kula sebagai saksipun saklindunipun bulan Ramadan panjenengan siang nutut selama 1 bulan penuh nutup. Kula pirsani panjenengan setiap bulan Sya'ban dinten-dinten ingkang panjenengan lewati dalam keadaan puasa. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, sebab di bulan Sya'ban ini hitungan amal, rekapitulasi amal manusia niki dipun laporaken dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Pun otomatis ada yang sifatnya harian, ada yang bulanan, tapi secara global niki dalam 1 tahun pada bulan Sya'ban dipun aturaken, dipun laporaken. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, saya paling senang, saya paling gembira, saya paling senang ketika direkapitulasi dilaporkan saya dalam keadaan puasa. Itu terjadi juga pada bulan Sya'ban. Semanten ugi turunipun ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Penekanan untuk umatnya Rasulullah memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah turunnya pun juga pada bulan Sya'ban perintahnya. Ini menunjukkan bahwasanya bulan Sya'ban ini juga ada peristiwa-peristiwa agung yang insya Allah saged-sagedipun kita pengeti dan kita laksanakan. Harapanipun modal ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng kita ginakaken kanthi saksaesanipun wonten ing wulan Sya'ban menika. Umur ingkang dipun paringaken mugi-mugi dados amal kesaenan. Sehat ingkang dipun paringaken mugi-mugi dados amal kesaenan. Rizki ingkang dipun paringaken Gusti Allah dados amal kesaenan. Pramila kita wonten bulan Sya'ban menika juga dipun wastani bulan persiapan wontenipun inggih menika bulan Ramadan. Para hadirin wal hadirat kakung miwah putri, kula mengamati ketika wontenipun wabah pandemi COVID-19 nilai awal ngantos akhir menika, ngantos saat menika banyak semua lini kenging imbas, tidak lepas itu saking lembaga pendidikan sulit untuk menentukan kegiatan KBM, kegiatan belajar mengajar. Ketika dimasukkan pray lagi, ketika masih beranjak sedikit pray lagi. Begitu juga lembaga-lembaga pendidikan formal yang di luar ngantos saat menikah juga kegiatan belajar mengajarnya lewat daring semuanya. Alhamdulillah pondok pesantren utaminipun pondok pesantren Darul Huda tasih saged melaksanakan KBM, kegiatan belajar mengajar ini. Mugi-mugi niki dados sinyal pertanda bahwasanya pondok pesantren tetap eksis
walaupun di dalam situasi kondisi ingkang serba sulit seperti ini. Dan harapannya adalah para orang tua, para wali santri masih menaruh kepercayaan di lembaga pendidikan yang berbasis pondok pesantren ini. Walaupun kita tahu juga ada perubahan-perubahan. Saderengipun masuk 3 bulan kita pray. Begitu juga setelah masuk hitung-hitungan 8 bulan nggak ada praynya. Kalau kita ini sing saya mboten namung siswa-siswi santri ini pun, insya Allah saking kita yus rotok kesel nih saja. Pramila nek menawi dipun tangleti kanca santri pengen pray napa mboten sedaya kompak suaranya bersatu pengen pray maunya. Pramila kegiatan-kegiatan kados khotaman Jurumiyah, khotaman Alfiyah, khotaman Imriti dilaksanakan tidak pada waktunya dan juga diikuti tidak semuanya, tapi sebagian. Tapi alhamdulillah yang kita hitung adalah istiqomahnya di dalam pelaksanaannya masih istiqomah diadakan. Niki ingkang mahal. Termasuk kegiatan juga kegiatan kita saklindunipun inggih menika kegiatan kelas 12, kelas 11 ZWS, begitu juga kegiatan ziarah kita tiap tahun wonten ing bulan Sya'ban. Niki katosipun ningali situasi kondisi boten saged kita laksanakaken kados tahun-tahun kepengker. Padahal wontenipun ZWS baik niku kelas 11 ataupun Dewan Asatidz wal Ustadzat sampun kita antepi, sampun kita yakini adalah sebagai sarana prasarana untuk tirakat prihatin mujahadah dhateng ngarsanipun Gusti Allah, meminta kepada Allah lewat tawassul kepada aulia para sholihin, harapanipun kita tasih dipun paringi kepercayaan kalian Gusti Allah, termasuk para wali murid wali santri, sehingga kita saged nasrul aini, termasuk antawisipun kita nyuwun dhateng ngarsane Gusti Allah pondok pesantren Darul Huda niki dipun dadosaken lembaga pendidikan pondok ingkang nafi'ah barakah mubarakah ila yaumil qiyamah. Niki harapan kita. Dados kranten situasi kondisi ingkang kados ngaten tidak bisa dilaksanakan kegiatan rutin tahunan ziarah niki, bukan dalam arti kita sedaya kendel anggenipun nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Boleh kegiatan bersama-sama berjamaahnya tidak bisa dilaksanakan, tapi doa kita untuk anak-anak kita, untuk anak-anak didik kita, untuk siswa-siswi kita, untuk santri putra-putri kita, tetap doanya adalah mereka-mereka diberi kekuatan, diberi kesabaran, keikhlasan, diberi kawilujengan dalam situasi kondisi sehat walafiat, termasuk untuk penerimaan murid baru nanti panjenengan tetap kasuwun dimohon untuk tetap berdoa saking dalemipun piyambak-piyambak. Niki adalah merupakan bentuk pertanggungjawaban kita selaku khotimul ma'had, khuddamul ma'had. Panjenengan itu khotimul ma'had, khuddamul ma'had. Nek kula ning ngeten iki cuma nggih khuwaidimul ma'had. Panjenengan dongane ingkang langkung mandi saestu dipohon untuk mendoakan keberlangsungan daripada kegiatan belajar mengajar wonten tahun-tahun ingkang badhe dateng. Tidak hanya niku, aikon tu kula yakin donga panjenengan ingkang sak mangke niki saged maringi taksir
saged maringi bekas nglabeti di masa-masa yang akan datang. Insyaallah, insyaallah. Para hadirin wal hadirat ingkang kawula minulyaken, Dewan Asatidz wal Ustadzat, kula tetap dalam keadaan prihatin keranten situasi kondisi ingkang kados ngeten. Kula suwun panjenengan saklindunipun secara batiniah berdoa dhateng ngarsanipun Gusti Allah, termasuk ugi panjenengan inggih kasuwun untuk mengenalkan pondok pesantren Darul Huda ini dhateng nggenipun lingkungan, dhateng nggenipun sana handhetaulah berkaitan kalian pendidikan yang ada di pondok pesantren ini. Sebab nggih kula aturaken situasi kondisi kepengker kula nyuwun pirsa dhateng nggenipun panitia almanak kalender tanggalan cek pira tasih 700 kirang langkung. Alhamdulillah kula nggih batin beduh hebat mengko kebarek 100. Padahal yang mungkin niki yang masih belum bisa kembali ke pondok banyak, dan yang laju dari rumah juga banyak. Niku tasih dari kebagian almanak kalender. Bosopun kula tangletaken saestu dhateng panitia, ternyata untuk tahun 2021 niki kalendernya yang sudah masuk pada bulan Maret niki masih tertinggal 2000 eksemplar kirang langkung. Kula matur silahkan dibawa untuk anak-anak yang mau pulang ini nanti bulan Syaban tanggal 23 Syaban kesane jasa kundur untuk dipun paringaken dhateng nggenipun tanggi tepalih lingkungan sebagai syiar. Niki kita bersama-sama bergandeng tangan berkaitan kalih niku. Napa malih nggih kagungan putra nggih teng Darul Huda nggih. Artine paribasan nggih kula mboten kok harus napa ngoten nggih mboten nggih. Mosok awake dhewe paribasan tolabul halal dodol pecel, tuku pecel ning gone sing liya kan nggih. Niku bahasa guyon ngoten kan nggih. Nah niki penyan maknane piye, Mbak? Kok sajake ora percaya karo pecel dhewe. Pecel tengene sing lintunipun nggih. Maaf nggih bahasa kula kasar ingkang kados ngaten. Bapak Ibu Dewan Asatidz wal Ustadzat ingkang kawula minulyaken, niki insyaallah untuk kegiatan Istima'il Quran ingkang dipun laksanakaken tiap-tiap Rebo wae kala wingi nggih dhateng nggenipun Al Ikhlas nggih. Napa menika mpun mulai boten sabaran samiin-samiat nggih pun mulai kathah ingkang rawuh badhe ditolak nggih boten penah, badhe boten dipun lebetaken nggih boten penah itu nggih. Alhamdulillah nggih bakto acara nggih sempat musafahah kalih piantun kathah ngoten. Ning alhamdulillah mugi-mugi tidak di video, tidak di foto, tidak diviralkan sehingga membawa dampak yang kurang baik. Ini gak mendukung dengan adanya niki. Waduh, dikira dadi artis walaupun sebentar nanti nggih. Baliknya rada ketir-ketir. Untung boten diken isolasi kali bojo kula. Alhamdulillah iso mlebu omah gitu ya. Tapi bukan dalam arti kita ketakutan, tidak. Kaitan kalih niki kita tidak boleh memaksakan. Harus begini. Pada orang yang tidak percaya, tidak boleh. Begitu juga bagi yang tidak percaya memaksakan harus gitu, ya udah. Wong niku kaitannya kali keyakinan ini kan rekaos kan gitu. Tapi bagi yang percaya, ya buktinya ada kok. Buktinya ada. Kita harus hati-hati. Termasuk niki kinose kula matur dhateng pun Bapak Kepala Sekolah
sanawiyah, aliyah, MMH, dan juga guru-guru pondok, bila kepengker ada semacam maklumat dari pondok, bila mana ada di lingkungan yang dekat ada yang terpapar, untuk sementara diminta cuti. Tapi niki pun rotok dilonggari karena di pondok ada genose. Suwun nanti datang Bapak Kepala Sekolah, bila mana ada di lingkungannya ada yang terpapar atau saudara dekat, ya tidak usah dikengken cuti. Mesahaken nanti konco-konco santri anak-anak kosong nanti yang jadi korban, digenose mawon. Ya niki rotok ditekankan gelem ora gelem genose gitu aja. Nah niki mangke mpun enten masuk tengene mriku jenengipun sami gini. Badhe wonten dipun periksa-periksane niku mboten diogrok-ogrok niku mboten. Namun dipun sebulipun menika 3 kali ambil nafas, setelah yang keempat diambil dimasukkan, tunggu 5 menit sudah keluar hasilnya. Tapi persyaratanipun saderengipun dipun ambil nafas udaranya niki jarak 1 jam atau setengah jam sebelumnya tidak boleh dahar, tidak boleh minum. Itu persyaratannya. Ya, termasuk rokok juga tidak boleh. Rokok. Maka bagi yang ahli hisab niku sementara saderenge tidak boleh merokok gitu. Sebab kalau merokok makan niku napa? Mempengaruhi tenggenipun keakuratannya. Nah, iki mangke saestu nggih niki senaosa boten tulisan maklumat, kula suwun bila mana di lingkungannya ada yang terkena, jangan ambil cuti, cepat-cepat ambil cuti, tapi minta langsung datang Pak Kepala Sekolah untuk minta diperiksa di genose. Niki kula nggih dereng genose rada wedi kula. Mungkin di genose tiba pripun-pripun ngoten aduh. Diisolasi tenan kula. Diisolasi ning ngomahe dhewe ngoten wis ra entuk tengene ngendi-ngendi kan gitu ya. Tapi niki hanya napa menika intermezzo. Sing penting niku untuk genose. Bahkan kula nyuwun nanti untuk anak-anak yang rumahnya niki di luar Jawa, niki mungkin kula suwun dari bagian genose disuwun untuk di genose. Jadi sudah ada lisensi dari UGM dan alhamdulillah genosenya niki sudah diterima, bahkan di stasiun di bandara niki pakai niku, sehingga ketika anak-anak kita pulang dengan membawa catatan lisensi niku, insya Allah akan menambah keyakinan ketika pulang niki dengan perasaan yang tenang, dan juga keluarganya yang di rumah insya Allah nanti harapanipun saged tenang, saged nyaman, tidak napa menika ada perasaan yang tidak. Niki harapanipun kula ngoten, kula suwun mengke dhateng genipun panitia bagian genose niki untuk pengadaan alat-alat yang ada kaitannya dengan genose. Kasihan anak-anak. Kasihan anak-anak niku dan juga keluarganya, biar tidak menimbulkan hal-hal yang menimbulkan rasa yang tidak nyaman, yang tidak enak. Wabilih mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya menika mangke tasih wonten dawuh-dawuh saking Bapak Kepala Sekolah Sanawiyah, Aliyah dan juga pondok saestu boten ngirangi raos hormat dhateng panjenengan sedaya. Kula suwun sanaosa mujahadah inggih menika ziarah tidak bisa kita laksanakan, saestu kula suwun panjenengan tetep wonten dalem ndongaken dhateng anak-anak kita dhateng pondok pesantren Darul Huda menika. Mugi-mugi dipun ijabah dening ngarsanipun Gusti Allah sehingga kita sedaya saged nasrul ilmi. Wis sing penting donga ngoten. Sok kadang-kadang kan enten napa menika kula niku nggih angsal napa menika kedawan-dawan niki mari ya. SMS ngomongne niki bulan napa menika Syaban ngeten-ngeten mati monggo donga
jawab ini mboten tak sketsa. Wong sing jenenge nuwun sewu Imam sinten ngoten piyambakipun niku ketika beramal tidak berani untuk beramal karena takut kalau tidak diterima. Niku kelasnya pun kelas dhuwur ini. Lek kula nggih mboten bismillahirrahmanirrahim bae poso ya poso kok ora usah wedi kok piye lek ora diterima aku wedi. Jadi rasa takut kalau amalnya tidak diterima ini lebih berat daripada nglakoni anggota ibadah. Maksudipun ngoten. Mungkin enek rasa hasad e. Monggo ana sing jenenge pamer e, ana sing jenenge riyae. Wis kula mboten wis wae poso-poso wis wae anu mboten mawon. Emangnya ketika kita sholat apakah khusyuk 100% tidak napa menika enten sithik-sithik tenjero ati tegene mikir gitu. Ketika Allahu Akbar sok kadang-kadang wis mikir kok. Kadang-kadang golek-golek ra ketemu temune pas sholat kan iki. Atau ketika pas waktu kita sedekah, nuwun sewu apakah tidak ada semacam di dalam hati walaupun glugut pirana pitu rasa riya niku sithik-sithik ya pasti ada lah. Tapi kalau sing ngoten niku wau ya ora sida salat, ora sida sedekah, ora sida bismillahirrahmanirrahim. Nah kalau niku awas keteranganipun wonten kitab dawuhaken yen kapan enek perasaan ngoten niku dan diijali. Sebab kalau seandainya seperti itu maka takut tidak beramal. Kalau tidak beramal moko niate niki wau hanya sebatas niat ndak bajut ngamal. Kalau ndak ngamal sing paling seneng, sing paling bangga niki setan kali iblis ora usah diganggu wis ora ngamal. Ini yang sekelas awake dhewe mawon bismillahirrahmanirrahim. Wabillahi makadan dengan saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya saestu atua doa mugi-mugi kita sedaya kalian Gusti Allah tansah dipun paringi perlindungan lahir lan batin dalam keadaan sehat walafiat, dipun paringi istiqomah, dipun paringi kegiatan, ketahanan, kesabaran, keikhlasan enteng anggenipun melaksanakan aktivitas ubudiyah. Mugi-mugi kita dipun paringi ridho kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi makadan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.